Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu, Rahayu, Rahayu. Kawilujengan saha karahayon mugya tansah kajiwa kasalira dumateng kula saha panjenengan sedaya. Sinartana berkah saha rahmatipun Gusti ingkang murbeng dumati. Satemah saged pepanggihan kanthi pinayungan karahayon. Ingkang satuhu dahat kinurmatan, panjenenganipun Profesor Dr. Zulfi Hendri MSN, minangka Dekan Fakultas Bahasa Seni dan Budaya Universitas Negeri Yogyakarta. Ingkang sinuba ing pakurmatan panjenenganipun Bapak Profesor Dr. Afendi Widayat MPhil minangka Pangemban Departemen Pendidikan Bahasa Daerah Fakultas Bahasa Seni dan Budaya Universitas Negeri Yogyakarta. Ingkang kinurmatan Bapak Profesor Dr. Anda Sukisno MSN minangka dosen pengampu mata kuliah Sanggar Sastra Jawi. Ingkang boten kesupen ugi kanca-kanca saking paguyuban Sanggar Sastra Dharma Winata saha Bapak Ibu Sutresna Budaya ingkang satuhu bagya mulya. Muji dalah syukur mugi tansah konjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Asih, awit saking tresnanipun kita sedaya saged kempal nyawiji lan ing sakmangke sareng-sareng mirsani pagelaran wonten ing wekdal menika. Para rawuh ingkang kinurmatan, wonten ing kalodhangan menika kula Nadia Azahra saha Kula Martinus minangka jejering pambiwara ingkang badhe maosaken urut rantamaning adicara wonten ing dinten menika. Ingkang sepisanun inggih pambuka. Adicara ingkang angka kalih inggih menika atur pambagya harja saking pangarsa paguyuban Sanggar Sastra Dharma Winata. Adicara ingkang salajengipun inggih menika sabda pangandikan saking Bapak Dr. Anda Sukisno MSN minangka dosen mata kuliah Sanggar Sastra Jawi. Dene adicara ingkang angka sekawan inggih menika pagelaran saking paguyuban Sanggar Sastra Dharma Winata. Adicara ingkang pungkasan inggih menika panutup. Mekaten menggah rerencaning adicara ingkang badhe kelampahan wonten ing wekdal menika. Kangge murwakani adicara wonten ing dinten menika, sumangga ndedonga anut kapitadosanipun piyambak-piyambak ndedonga kula dherekaken. Inggih, mugi kanthi ndedonga kala wau adicara menika saged lumampah kanthi rancak winantu barokahipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kalangasaken adicara ingkang angka kalih inggih menika atur pambega harja saking pangarsa paguyuban Sanggar Sastra Dharma Winata ingkang badhe dipun salirani dening Kang Mas Rizky. Pramila dumateng Kang Mas Rizky kula sumanggaken. Mekaten kala wau atur pambagya harja saking pangarsa paguyuban Sanggar Sastra Dharma Winata. Inggih menika Kang Mas Rizky. Dumateng panjenenganipun kaaturaken agunging panuwun. Adicara salajengipun inggih menika sabda pangandikan saking panjenenganipun Bapak Dr. Anda Sukisno MSN minangka dosen mata kuliah Sanggar Sastra Jawa. Dumateng panjenenganipun sumangga. Kaaturaken agung panuwun dumateng Bapak Dr. Anda Sukisno MSN awit sampun kersa paring pangandikan ing adicara menika. Inggih, adicara salajengipun inggih menika pentas paguyuban Sanggar Sastra Paguyuban Dharma Winata saking PPD kelas A warsa 2000 selangkung. Inggih, saderengipun boten angsal kesupen Mas. Adicara menika temtu kemawon boten saged lumampah kanthi rancak tanpa pambiyantu utawi panyengkuyung saking sedaya pihak. Inggih. Sponsor ingkang sepisan inggih menika Lensa Jogja. Wonten Glory Konveksi, Warung Spesial Sambal,
Asmaraya Production, Suko-suko, Kletikan 15, Dalem Konsonan, Sewa Hati Jogja, Soho Art Production, Wondine media partner menika wonten Yogyakarta, mahasiswa.uny, Magenta Radio, himajawa.uny, Infokupedia.id, Soho kampusku.id. inggih menika media partner saha sponsor ingkang sampun nyengkuyung saha mbiyantu acara menika. Dipun aturaken agunging panuwun dumateng sedaya sponsor ingkang sampun nyengkuyung saha media partner. Inggih sampun dumugi wonten ing mangsa kala. Samenika pasugatan saking paguyuban Sanggar Sastra Dharma Winata kanthi lampahan Lelono ing Dharma. Lelono ing Dharma nyariosaken lampahan spiritual manusa saking petenging hawa nepsu tumuju padanging dharma minangka pralambang kabecikan. Lelono menika boten anamung lelampahan jasmani, ananging lelampahan raos saha budi. Monggo para bapak ibu sesarengan mirsani pagelaran saking paguyuban Sanggar Sastra Dharma Winata kanthi lampahan Lelono ing Dharma. Sugeng hamreksani. Ananging saderengipun pagelaran dipunpungkasi, kula kuwasaken paraga utama ingkang kajibah wonten ing lakon menika. Lelono ing kanthi paraga Bagas, Resi Gondomana kanthi paraga Andi, Ratri kanthi paraga Sekar, Gondomurka kanthi paraga Jaka, Sukma Lemana kanthi paraga Adit, Ki Sabdawasesa kanthi paraga Rizal, Sri Darmawati kanthi paraga Rina. Para bapak ibu ingkang saduhur kinurmatan saha kanca-kanca sedaya, adicara ingkang salajengipun inggih menika panutup. Ananging saderengipun kula pungkasi, kita sepisan malih ngaturaken agunging panuwun dumateng sedaya pihak ingkang sampun nyengkuyung adicara menika. Para rawuh, titi laksitaning adicara wonten ing wekdal menika saking purna madya dumugi wusananing adicara sampun kalampahan kanthi rancak boten mangkir rubeda satunggal menapa kemawon. Kula Nadia Azahra saha Kula Martinus menawi sadangunipun dherekaken lampahing adicara kathah tindak tanduk ingkang kelatih atur ingkang sasar susur nyuwun lumunturing samudra pangaksan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, matur nuwun.